wonten video syuting video YouTube istri wonten CA channel buat panjenengan. Sesarengan campur sari Surya Kencana. Kang Mas kesayangan, koyo ngopo rasane ati iki. Suwe ra krungu mawar temu, bingung rasane nandang rindu. Kang Mas sing tak tresnani di DM dhewe kok ora balesi. Apa sliramu wis lali janji saji ngendi kamu Surya Kencana Cina official. Aku ngemis hatiku miris, curi terasane apa wis ana gantine. Ngomong ke aku isi sayang, tresnaku ora bakal ilang. Kang Mas jaganen tresnamu kaya dene aku kang jaga tresnamu. Tak pasrahke mring pangeran, yen pasti jodoh ora bakal terang dalan. Surya Kencana. ada Dinda Risma Sekar Soje. Bareng-bareng rekan-rekan Setia Audio Matur Sebangun. Mas kesayangan, koyo ngopo rasane ati iki. Suwe ra
Mbah. Nuwun.